Moko ndak dino karo kuwi. Lah ya wong iku sik karo Mbak Hani Kusuma. Wah iki ya. Ya, sing dinggani karo pengendang Jaipong ya iki lho. Apa tulung agunge masalahe. Apa ya Hani Kusuma iso bintang tamoni JRI? Ya, nganti Hani Kusuma iso bintang tamoni JRI, aku arep joget duet karo Hani Kusuma. Pancen setiap dalang, setiap seniman dalang kuwi mempunyai ciri khas masing-masing sesuai dengan kelebihan ke kanca-kanca pengrawit lan waranggana. Dadi mung sing nari ora mung waton joget, dadi ngerti wiraga, wirama kelawan wirasa ki mudeng. Sapa sing nari sing cacahe ana loro? Iki mau asmane Mbak Ovalica Herlis Nata saka Sidoarjo sing sebelah kanan, Ewadri sing sebelah kiri saka Blora Mbak Mayang Anjarsari. Kuwi semuanya lulusan seni tari Institut Seni Indonesia ing Surakarta. Oh, ngono. Wayah kok tariane ora ngawur ning tariane ana rasane wiraga, wirama, wirasa. Iya, Nduk. Wong sekolah wae 7 tahun kok, Nduk. Oh, ya. Gegulang babagan tari-tarian mula iki mau tak aturke tak pamerke luwih dhisik jogetaning waranggana-waranggana Dwijalaras Indonesia untuk menarik perhatianing para pamirsa sing mapan ana ing Adisanan. Oh, ngono ya. Jadi secara keseluruhan ini mendukung no. Sing nari ya mendukung, pengerawite ya mendukung. Ki oleh klub dadi siji ya disawang penak dirasake ya eneng rasane. Bener pengendikane Pak Pranoto Adicara. Wis ngerti lagak lagu lelagiane kanca-kanca Dwijalaras Indonesia rombongane awake dhewe. Oh, ngono ya. Sindene ya nom-nom ya. Yogane utawa cara Panaraga ki panjang. Panjake sawangen ora enek sing tuwek sitok-sitok kabeh jenom. Rahasiane apa kok yogane jenom? Anggere arep tuwek sithik tak pateni lho. Kuwi jenenge anarkis ora. Terus yang kedua iki mau sawise waranggana lenggah nggone jejogetan diaturke lelagon sing bernapaskan religi utawa agamis. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maulah wa ni'mal nasir. Oh, ing antarané budaya karo agama ini sudah menjadi jiwa para warga masyarakat ana ing Adisanan sambit ing kutha Riyok Ponorogo. Oh, berbudaya juga ning agamane tidak ditinggalkan. Iki lho sing dadi jiwane para warga masyarakat ana ing Adisanan. Ya. Ora bicara bersih desa sing kaya ngene iki digelar wayangane 2 tahun sekali. Sing setahun nggo pengajian, sing setahun nggo wayangan. Oh, heeh. Jane nek dipikir nek wayangan iki 2 tahun pisan ya kesuwen. Oh, ngono. Kabeh mau nuruti krentek sediane para warga masyarakat. Agamane ya kecekel, budayane ya tidak ditinggalkan. Iki lho hebate masyarakat ana ing Adisanan sing sudah tertata, ngerti, paham terhadap budaya dan agama. Mula tepuk tangan buat warga Adisanan yang hebat. Kaya ngono ya. Heeh. Ya. Jane nek dipikir 2 tahun pisan kesuwen nek iso ki setahun ping 4 ping 5 ngono. Yo, sing bayar iki mesake masyarakate sing urunan kaya kaya ngene waton ditindakne secara rutin 2 tahun pisan sing setahun nggo pengajian luar biasa. Luar biasa ya no. Yo. Ini membuktikan bahwasanya piyai ana ing Adisanan wis tak aturke ana ngarep, budayane ya digeluti, agamane ibadah ya tidak ditinggalkan. Kula salangen bapak-bapak sing kakung-kakungke mending nganggo songkok utawa nganggo kopiah, ibu-ibu mending nganggo jilbab. Bukan mah. Ya. Iki bukti bahwasanya warga masyarakat ana Adisanan kuwi agamane kuat, agamane kental. Nek kowe ora percaya, nek warga ana ing Adisanan ki agamane kuat, ibadahe rasa. Kowe jam 3 sore nu dolan nang Adisanan, masjid langgar kok adzan. Allahu Akbar, Allah
wong adi sanan langsung grutuk-grutuk neng sawah lho. Masa neng sawah lho. Neng sawah ki ngampiri kancane, Kang, Pakde, Pak Le. Leren sik, kalau ditimbali karo Gusti Allah, akan wis ngumandang. Ayo salat sik nyambut gawe ya oleh. Nek adan ngumandang pacule diselehne, arite diselehke, ayo bareng-bareng ibadah ngampiri kancane sing ning sawah, salat berjamaah ning masjid ning langgar, bar kuwi balik ning sawah meneh. Lah ini yang dinamakan seimbang utawa balan. Mergo warga kene ngerti bahwasanya menungso kowe nyambut gawe kanthi sregep kaya dene uripmu bakal 100 taun meneh. Ning kowe ngibadah kanthi kusuk kaya dene kowe sesuk arep mati utawa ditimbali karo sing gawe urip. Ini namanya kan kehidupan yang balance utawa seimbang. Oh, ngono. Lah, luar biasa ya, luar biasa. Aku kangen banget karo Ngadisanan. Oh, Ngadisanan ya. Gawe Pak Lurah. Ya, Pak Lurah. Biyen awake dhewe tau rene udakara taun 2016 no. Oh iya. 2016. Heeh. Papane wong Jembar kaya ngene. Ya, heeh. Sundane Pak Sumarni sing asta kepala desa 3 kali. Utawa 3 periode. Heeh. Kepala desa iki ora mungkin iso 3 periode ora ditresnani. Dipercaya lawan para warga masyarakat upama iso aturane negara iki iso ditoleransi, iso-iso panjenengane Pak Suparni iki didadekne kepala desa seumur hidup lho. Oh, ngono ya. Maka nek peduli siap dadi pengayom tumraping para warga lan melayani kabeh para warga ning Ngadisanan Sambit ing Ponorogo. Oh, ngono ya. Ya. Kula matur sembah nuwun Pak Panitia. Ya, Pak Kepala Desa, para warga masyarakat, ya, yang sampun kepareng gelar kabudayan bersih desa Ngadisanan, sing disponsori karo sound system MTH audio, juga video ijo multimedia, juga lighting K2 lighting, ya, sing digelar ana ing lapangan Suro Diwirya, sing mapan ana ing desa Ngadisanan. Oh ya, kestoke dawuh. Awake dhewe mung iso matur nuwun lawan para warga sing mapan ning Ngadisanan tanpa kapercayane para warga ing Ngadisanan. Pangeh awake dhewe iso sowan mrene, Pak Lurah ora iso apa-apa nek ora didukung lawan para panitia perangkat desa, lembaga desa lan masyarakat. Pancen yo kaya ngono. Jadi Pak Lurah, Pak Sumarni itu rasa menentukan jalannya kudu awake dhewe gak iso. Kabeh dimusyawarahkan untuk mencapai mufakat. Yo, tur gengsine gede nduk Ngadisanan kuwi. Oh, ngono. Nanggap dalan nek mung iya utawa murah-murah ora gelem. Oh iya, wis dingendikake karo Pak Pranoto Adicara biyen nate njane Mas almarhum Ki Seno Nugroho. Iya. Ngono ya, terus Yusuf Ansor Kamarudin. Ya. Terus tahun ini awake dhewe ya wis tak dawuh. Lha awake dhewe matur nuwun nderek ndedonga pangorbani Gusti Kang Maha Kawasa kanthi srana bersih desa. Bisa resika desane, resika sing nggone ada saka Gudha Rencana, Durga Mendak Kala Sirna. Ya. Wakasane desa Ngadisanan dadi desa ing Badatun Nyibatun Warapun Bawor, kemari Pahlo Jinawi Kartotata Raja, mula sandangan sata pangan, ados saka bencana alam, dibawakne umure kabeh para warga lan perangkate, disehake awake, dilancarke rezekine, selamat donyane, selamat akhirate. Allahumma. Ya. Mak ngaturke tembang sarunge Mas Gareng, ngaturke tembang sih. Ana bintang tamune ya. Ana ora ngerti kok, Bro. Ki bintang tamune sebule iki ya. Panitia golek dhewe. Heeh. Panitia golek dhewe aku mau dikabari mangke wonten bintang tamune Mas Kangko. Sinten aku? Anu Gareng saking Purwodadi niku lho Mas Gareng Jajak. Jenengan kenal apa mboten? Aku ya jawab mboten nanti yo. Moko ndak dino karo kuwi. Lah ya wong iku sik karo Mbak Hani Kusuma. Wah iki ya. Ya, sing dinggani karo pengendange Jaipong ya iki lho. Apa tulung agunge masalahe. Apa ya niku Kusuma iso bintang tamu ni JRI.
Ya, nganti Hani Kusuma iso bintang namanya Jerry, aku ngarep joget duet karo Hani Kusuma. Ngrasani ngono, Han. Caca ngrasani ngono ya. Wah, anu Mas Kakak, anu Hani Kusuma ayo men yo. Saya mantan singgene Winto Darsono. Anu mboten perkara anu Pak, bokonge gawece. Iya, luar biasa begini. Iya, mana ya? Lagu Simam aku mau sore minggu nenggon. Harapan kini mau aku nulis apa? Lagu Simam kanggo rasa tresnaku karo lagu nganti sanan. Oh, ngono ya. Yo mungke meneh sumben awake dhewe ya neng Ponorogo. Engko nek ora marem iso tanggal 10 Juli. Oh, ana ing Desa Balok, Kecamatan Balok, Kabupaten Ponorogo. Oh, ngono. Ya. Terus kapan meneh? Ki maksudé yo metuki aku meneh jane Pak Kepala Desa saka Ngrandu Kauman Ponorogo. Oh, ngono. Tanggal pira? Ngrandu. Insyaallah mengko tanggal 14 lho, 14 Juli. Oh, ngono. Nek kurang marem meneh masyarakat Ponorogo hadir tanggal 7 Agustus di SMP Negeri 1 Ponorogo. Ngono. Engko nek sik kurang marem meneh ya dicatet tanggal 12 September kuwi awake dhewe kon nyusul para warga Ponorogo pentas wonten ing kantor Peprabri Surabaya Jawa Timur. Terus wayang kok minggat. Kok menawa pengen dolan ning Doli. Kalau kita wayang. Mohon ya. Ya Mas, bersih desa nganti sanan. Ya. Sing suarane lantang sapa? Ah, wira swara telu iki anu kok. Suara ini kan ngaku Joko matamu picek kuwi. Nek jujur Joko. Sing ngrandem ngacung, aku Ji Joko. Alah. Ya jenenge sapa? Kuwi jenenge Riyane ning desa jeroane Mbah Sumo Bawuk. Ya. Ngono. Ana Mas sapa jenenge? Kasih Haryono sing ngethuk kuwi ya Ji Joko. Ya. Ucel. Oh, Ucel ya Ji Joko sing rambute gondrong kuwi. Ora tau lauk. Ya, bersih desa nganti sanan. Monggo salah tunggal. Ya, kowe sing suarane berangkat cetha kabeh-kabeh kok. Iya. Rombongane dhewe lan sing elek nduk. Ya. Nyambut gawene apik. Ya mung tekon. Oh ini elek-elek. Soale kadung mendem kowe. Aku ora dik wanda wis ora. Ya. Kakek Mas Wisnu ya kena, Ugo ya kena, Mas Retno Wibowo ya kena. Rasa tresna tali asih awake dhewe tumrap warga nganti saman nganggo swara tembang secara mendadak tak gawe ning panggung mbok apik mbok elek. Lagune aku duweni rasa tresna kalawan warga nganti saman tanpa mbok kangen ya yo. Ya Mas. Bersih desa